Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Mbak Lucy Bakurati. Hari ini Mbok E mau masak apa? Masak apa, Mbok? Arep masak endok nyemek jawaku. Endok nyemek. Nah, ini Siap-siap. Oh iya. Masih siap-siap, katanya ada santan yang sudah disiapkan. Terus bah apa? Ada cabai, kemiri, bawang putih dan bawang merah, dan ada kemangi. Nah, Mbok itu sudah menyiapkan buat dimasak nanti ya. Ini ada apa saja? Oh, tadi telurnya juga sudah digoreng, telur mata sapi, telur ceplok ya. Diwule karek didik. Nanti dimasak nyemek pakai kemangi. Pakai nyemek, guys, engko, guys. Nanti masaknya hari ini tidak ditungku di anu, di kompor. Ning kompor, guys. Oh, di kompor saja. Anu kan cetek geni iki. Oh, Mbok hari ini lumuh sekali. Cetek geni. Gak apa-apa. Hari ini cerah sekali ya, guys. Ya, hari ini panas. Ini masih pagi, tapi panasnya seperti ini. Sudah 3 hari ini tidak hujan, cuman mendung saja. Dan nggak tahu hujannya kapan lagi, belum tahu ya. Padahal di sini mas sudah kekeringan. Wah, airnya masih kurang, tapi ini hawanya sejuk-sejuk. Piye ngono? Kita lihat prosesnya Mbok E memasak telur nyemek. Pokok nyemek-nyemek. Mak kalau nyemek-nyemek iki carane. Oke. Apa iki sing dicemplung ini? Iki. Oh, ini tadi Mbok E masih menggoreng bumbunya. Bumbune nek digoreng. Digoreng, nanti di apa, digerus ya, Mbok? Terus. Digerus. Persiapannya Mbok E. Hari ini Mbok E itu enggak apa, enggak cetek geni lek ngarani wong Jawa. Cetek geni iki muka. Ini juga tadi ditambahkan daun jeruk. Ini persiapan kalau mau minum es, ada teh, ada pop es, nanti bisa buat buka puasa. Hari ini puasa Rojab ya, sudah tanggal 3. Untuk yang menjalankan semoga ibadahnya diterima. Dan untuk yang belum menjalankan semoga dapat hidayah. Ini ora sahur. Ora apa-apa, aku nggak tahu sahur kok. Lah wong segone kadung di Cepot. Cepot. Lah Yuni lho lek omong wis tak nganu, tak jabut, tak keduk. Ora apa-apa. Aku wis ngombe banyu putih. Oh iya. Oke. Ini tadi Mbak mempersiapkan ada gula dan garam. Mbak itu ya lagi seperti itu loh, guys. Anu, soalnya gulanya di sana sebelah utara ya. Terus nanti gulanya, garamnya di sebelah selatan, dan nanti apa, micinnya di sebelah timur. Jadi ya begini. Ya timur selatan. Iya wes sembarang. Ikuti videonya Mbah Yah mau masak telur nyemek kemangi. Jangan lupa yang sudah menonton like, komen, dan subscribe-nya. Dan Kali kunir ibu ae enggak anu. Ya Sok lebih. Yang sudah mengikuti video saya, sudah mendukung, terima kasih banyak. Saya doakan semoga sehat selalu, panjang umur, dimudahkan rezekinya. Amin. Ini saya tadi nyambi buat roti ya, karena Hah? Oh iya, mboke bingungi lek buyute balik urung duwe lawuh. Iki wayahe ganti, Mbok, nganu taplak esuk. Ini taplak meja ini setahun sekali saya ganti. Nunggu kalau sudah hampir datang lebaran ya, karena apa itu ya, sayang kalau masih bagus dibuang. Ini sebenarnya juga masih bagus, cuma warnanya sudah luntur. Insya Allah nanti kalau sudah akhir puasa diganti lagi. Nah, lemper cilik morat marit, ganti lemper gede lek gerus. Sembarang. Aku nyimpen no kae tambah kae lunturan muka kono kae tak kayak jero anu kae. Di anyar no. Apa nih? Nganu plastik. Buri kuwi. Alah, somben tak tukane sarol ngono. Dadi rupane padha kabeh. Lah, kae wis suwek-suwek nek sing ngamben. Kene ngambil wis suwek. Ikuti videonya selanjutnya ya, guys. Jangan lupa sekali lagi like, komen, dan subscribe-nya Mbak Lucy Bakul Roti. Ini tadi bumbunya yang sudah matang diangkat dari wajan, kemudian dihaluskan, dicobek. Sak lemper. Mantep nih, ganti nih miring kan sik miring. Ada miri. Nanti itu mboke pakai kunyit bubuk. Enggak tak. Karena tadi tidak lupa tidak beli kunyit ya. Kunyitnya sudah garing-garing. Hawane iki sakjane mendung. Tapi nggak gelem udan. Nyapa ya? Urung wayahe. Penggono bar pemilu pisan. Ganti pemilune kan terang. Ganti presiden terus udan. Apa terang malah ra enek udan. Mbok. Kalau cobeknya besar itu kan lebih mudah ya untuk menghaluskannya. Nggak kutah-kutah, nggak tumpah-tumpah di mana-mana. Ya, nek lemper gede wong dilemper gede kok nggak cilik. Mboten cilik jo golek nyambel. Lah ya empung wis dicepakne ya kuwi. Jo golek nyambel-nyambel. Mbok aku nganu lho, mbok enek sing request kon ngejak nang pasar terus syuting. Sapa? Kowe aku ya? Heeh, sok kapan-kapan nang pasar ya, Mbok. Ya. Adewe nang pasare preso arep bodo to, Mbok, tuku pitik. Ya, sapa wis iki? Ayo nggak ngerti. Iki pokoke lek pas insyaallah, tapi aku yo nggak janji. Kon jane pasar disyuting. Lek pamane sampean anu blonjo ning pasar kon ngetutne terus di konten. Oh alah, wonge. Iya, oke. Oke, tapi kapan mbuh iki nggak ngerti. Kapan? Belum tahu ya, karena saya itu sama Mbok jarang sekali ke pasar. Karena Salamatan goreng ngethek. Heeh, karena apa ya? Karena memang tukang sayurnya sudah lengkap kalau dari sini, dan saya dan Mbok itu pekerjaannya aduh pokoknya ndak leren. Jadi ya ndak, kalau untuk ke pasar jarang sekali, karena memang Mbok itu kalau di rumah ya masak, terus bersih-bersih, terus cuci baju kayak gitu. Dan itu setiap hari. Dan ora mandek lek arep jam 12. Nah, dan saya sendiri pun juga seperti itu, buat roti, terus ngurusin anak sekolah. Anake ra anu. Jadi ya jarang sekali saya ini ke pasar sama Mbok. Kalau nggak memang kalau kebutuhannya di rumah nggak ada ya baru kami pergi ke pasar. Wis alus, heeh. Ya. Wis lembut. Engko ngene golek balik wis mateng. Nah, ini sama Mbok dimasukkan ke wajan ya. Nanti digongso dulu, terus dimasuk apa, Mbok? Dimasuki santen, terus ndoke jegur ya, Ngar. Heeh. Ngene kok kadang ndak cethik geni aku. Lah marai duwe sing katas ndek iki. Heeh, sing katas ijek. Heeh. Iku masak ning anu kuwi ae. Nanti insya Allah pokoke jangan entek ya gawe neh. Lah kok ngasem. Wah, kok ndang. Oke lah. Heeh. Terima kabeh. Ya, Dek, mesti duwe. Nah, itu digongso dulu. Nanti santannya di sama kemanginya. Ini kemangi ini leng lebokne kapan? Mengko Terus lek omong to gendaan. Terus diumbah pi. Wah, wes. Diumbah resik. Kene kok. Nah, itu diaduk-aduk ya. Piye to? Tak diumbah ler. Peh sambel iki mung jan. Gene ben anu kunir ya, guys. Kunire rong kae ta lek nganu. Engko ning santen ya. Ben kita kunir. Iki bumbune mau makane mijil ya, Mbok. Nah, seperti itu, Mbok. Iya, seperti itu. Kalau ngambil micin, nah ora kok dicepakne kene ngono ki enggak. Alah ya maklum. Sabar. Yo, tambah sabar, Trek. Sabar. Penting mateng. Oke, ini enak sekali loh, kawan-kawan. Harumnya, kudu wahing. Iki lek kirane sing kuning gak dilok ning kae. Wis to, ilokno kabeh ora apa-apa. Iki wis dik ngapan te lho, Nduk. Embuh, aku lali. Kok mamang. Mamang wis kuwi ae enake. Mboke bingung. Iya, bagiane lele. Wis, Mbok. Wis ya. Wis mateng ngono. Soalnya kan wis mateng. Dimasukkan santannya. Wis. Sakmono kurang ora Wis duwe. tok kabeh ora apa-apa. Hah? Anu Wis. ku lho, biryani lho engko. Wah, iki jan kok jan nggih ngungkep ndoke langsung. Enak. Ini bubuknya ya. Biar kelihatan kuning, soalnya makanan itu kalau menurut saya putih itu kurang selera. Seleraku lek kuning-kuning didek sih, Pak. Sampean cemplungne ora apa-apa. Heeh, engko karo di nganu. Wah, sanes. Mantep. Piro iki, Mang? Kemangi, kemangi. Heeh. Kaman jegurne. Heeh. Wis jan pokoke mantul iki engko. Mantep. Tinggal nunggu mendidihnya ya. Ini nanti biar bumbunya juga meresap ke telurnya. Alhamdulillah. Kalau Gavin itu sebenarnya nggak suka pedas, tapi ya harus dibelajari biar terbiasa seperti kami yang suka pedas. Wis sedengan iki nyemek kok. Heeh, nyemek kuwi. Wis enak. Wis krasa kabeh. Telur kemangi. Tinggal tunggu mendidihnya saja. Wis mbok bingung lek Nganu nglapi. iki lho. Gogrokane apa iki? Iya. Tak anu sepet garing. Cikrek aku. Telur dadar nyemek. Piye iki golek juduli? Ya anu no. Ndok telur iki kalau nyemek no. Nah, ini sudah matang ya. Telur pedas nyemek. Pokoknya serba nyemek-nyemek. Wah, enak iki pokoknya. Udek. Wis tak udek kok iki. Mestine ya lek krasa ya. Mestine lah aku poso piye lek nang liya. Aku ya ora niliki ya moh ngono kuwi. Mbok itu tidak suka telur ya. Kalau ini memasakkan cucu-cucunya. Mbok itu kalau ikan, telur, terus ikan asin itu juga nggak mau. Mbok itu vegetarian. Nah, ini sudah matang. Terima kasih yang sudah mengikuti video saya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya Mbak Lusi Pakurati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.